Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Rajakan, yo anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Raina bengi
Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Jomane siji 10 ngatasi yo Mas. Pawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lapan. Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu ae, yo lagu. Ya. Ralani muni. Edot Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora. Ya. Heeh. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wisa wis wisa. Kaya ngolang-aleh to kok enek sing ndi. Wisa surupe. Soryo. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Mama Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana sebenarnya? joget apa emang kok ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk.
ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Monggo. Mesake sing penikmat lakon. Ah. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Allah Maha Agung. Allah, Allah, Allah Kang Maha Agung. Allah, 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 Allah Maha Agung. Allah, Allah, Allah Kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah amung zat maha murah. Pan ana kang sinembah amung zat maha kangge dandan wis sekakire kula mlebu kamar mandi. Heeh, terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kuno renek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar kae. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok. Lah jenenge wong degawe piye-piye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge PI wi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge PI. Kuwi bojone ben taun bridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 PI nomor 2. Pancet nomor 3. PI soalé nomor 3. Papat PI nomor 4. Mo PI. Terus 6 kuwi wedok. Niku adike PI. Oh. Sik to, adike PI. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Kuwi adike PI. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu suka basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jingben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa punika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya.
Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput dan duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba. Buasih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Ya, jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng mantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki kan di Jumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo Dik Niken Jumeneng untuk menghibur karepin suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Syukurilah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pledot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron Akbar. Impron. Lho Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar Gombes kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lu. Awas lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. Kero nggih to? Nggih, gareng niku kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya, Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku Dik sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho, ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah.
lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi. Ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik. Ketemu enek peng 5 ya toh. Setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangoni awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni Nduk, seneni Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Mas. Ya Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, ora tau apa ya mbok brune wong wedok. Duit apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, niken. Nah, lho. Nah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik niki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Dik niki kan anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab kamu yo. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini shimmer loh. Nah, shimmer. Tahun 2024 shimmer. Iya. Tahu gak shimmer. Aku dari rambutnya diore ora iki? Diore. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Baunya badek toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anune itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu ya. Ada kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set wi aku menungso kok set to, Nduk. Jampun. Wah, Jan. Ide dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken gratis ongkir. Sih. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah. Siane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya. Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan golek anu pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak
Ramadan Jawa iki. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karo ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis teko. Lho, lah kae anake dhewe sing teko. Londok niki tolong. Ya. Kene, Nduk. Aku to? No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Toprak anger gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong nek kok. Assalamualaikum.